iki ana nawala sing tak tampa. Slendro, yo serampatke sing no. Bawa, yo serampat, yo. La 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 la. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Pak Bayu. Nggih. Telek. Nggih. Ngapa to? Nyapa Kok to? nyapa lho kok. Isi aku maca nawala kok telek iki lho. Enek wong salah kok maksudane telek iki lho. Lah salahku apa? Dosaku apa? Ayu dikendangi karo Nanda. Yuda joget dikendangi karo Nanda. Bareng aku agak ngene, kok dhek mangkat turu. Wong jenenge ora ngenyek. Alah ya wis genah ya wis tanjak barang lu kok. Oh, pengen joget. Kudune Nandae nek ngerti mondol ngene iki langsung muni. Joget to le tak kendangi. Wayahe kan ngono ya, Ndol. Cok kudune ngono, joget oleh tak kendangi ngono. Ngono lho. Dadi Di dodo nyoh dodo ngono. ndi ben ketone cah gosong kowe. Oh, pengen dikendangi. Ya pengen. Ayo, yo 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 yo. Yo Nan kendangono. Kendangono, Dah. Yo. Wes enak. Oh, sik to sabar. Lah, lah. Lah. Terus yo. Ah. Asik. Tansali. Oh. Wes. Ini iki enek nawala niki. Nawala. Nawala. Apik ya. Apik, apik. Kaya ndolo-ndolo. Mas, Apa? sing luwih alon. Maksudnya iramane. Iramane iki lho. Ngapa to? Sing kaya biasane ngono lho. Modele iki kaya ngendangi wong mengi. Kaya alun-alun.
Monggo dipun Rasa paos. gelo. Monggo Niki